Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Waalaikumsalam warahmatullahi siang wabarakatuh. sedaya rencang-rencang niki kula perwakilan saking kelompok 4 babagan eh, badhe ngandharaken babagan geguritan puisi Jawa modern ing taun 1927 ngantos 1983. Nah, saking kelompok menika sepindah nggih punika Mbak Reva Agustina, kaping kalih Priya Yoga, kaping 3 nggih punika kula Ahmad Aditya Wahyudi, kaping sekawan Asyifa Wahyu, lan pungkasan Mbak Tirfa Aulia. Monggo. Nggih, niki latar belakangipun sastra Jawi mujudaken pangilon ing budaya kang terus owah manut lakuning jaman. Salah sawijining wujudipun inggih punika geguritan. Geguritan modern ngalami owah-owahan saking wujud tradisional kang kaiket paugeran yaiku guru lagu lan guru wilangan. Tumujune wujud kang luwih mardika ing babagan basa, struktur sarta temahipun pangrembakaning geguritan modern menika katingal sanget sasampuning Indonesia merdeka. Mligine ing kurun wektu taun 1957 ngantos 1983 lumantar media massa kados kalawarti lan ariwarti basa Jawa. Ing periode kasebut, para penyair wiwit nggunakaken basa kang luwih variatif kanthi ngangkat tema-tema sosial, budaya lan kamanungsan. Sehingga pasinaonan ngenani karakteristik lan struktur geguritan ing wektu kasebut wigati banget kanggo dimangerteni minangka sejarah ngrembakaning sastra Jawi. Lanjut. Banjur kaping kalih nggih punika geguritan pasca merdeka. Kaping setunggal nggih punika transformasi. Pangrembakani geguritan sasampunipun kamardikan wonten negari menika wonten owah-owahan saka wujud tradisional inggih punika wujud macapat sing paugeran ingkang tasik kaku malih dadi wujud modern sing luwih mardika utawa bebas. Panyair ora maneh kaiket dening guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu, saengga luwih bebas medharake gagasan, rasa, lan kritik sosial nganggo basa Jawa sing luwih urip nanging tetep nengenake kaendahan utawa estetikane. Nah, kaping kalih karakteristikipun. Karakteristik utama geguritan sakmantunipun kamardikan yaiku wujud sing bebas. Ing endi dawa cendheke larik gumantung marang karsane penyair, karepe penyair. Senajan ora kaiket paugeran macapat, geguritan iki tetep njaga estetika basa lumantar purwakantine lan majas supaya tetep endah. Basane luwih sederhana lan komunikatif, saengga luwih gampang dimangerteni dening para masyarakat luas lan luwih kuat kanggo medharake ekspresi pribadi sarta kritik sosial. Nah, kaping tiganipun lanjut. Nggih punika temanipun. Tema-tema kang diangkat ing geguritan pasca merdeka luwih wiyar, luas, lan cedhak karo kauripan saben dina. Penyair ora mung nyeritakake babagan luhuring budi, nanging uga wani medharaken kritik sosialipun, perjuangan, kahanan batin, lan katresnan. Perangan iki nuduhake yen geguritan wis dadi sarana kanggo nggambarake kahanane masyarakat modern lan masalah kamanungsan kanthi luwih nyata. Pungkasan inggih punika pamanggih para ahli. Menurut para ahli kayata utama lan
Darus Suprapto, sastra Jawa modern mujudake karya kang luwih ekspresif amarga entuk pengaruh saka sastra Indonesia lan sastra Barat. Owah-owahan iki nandhakake geguritan ora maneh kaku utawa mung manut pakem kuno. Sauntara kuwi Supardi Djoko Damono negasake menawi ciri utama geguritan ingkang modern yaiku uwale penyair saka aturan tradisional saengga luwih merdika kanggo ngetokake ekspresi pribadi sarta gagasan-gagasan anyar sing luwih nyata. Dudutane yaiku geguritan pasca kemerdekaan iku dadi luwih dinamis, variatif lan nengenake rasa kamanungsan tinimbang mung gatekake paugeran guru lagu lan guru wilangan. Sabanjure bakal njelasno ciri-ciri geguritan ing periode 1967 sampai 1969. Sing kapisan geguritan ing periode iki wis ninggalake pakem lawas kaya guru gatra, guru lagu lan guru wilangan sing biasane ana ing tembang macapat. Mula penyair duwe kebebasan luwih kanggo nentokake cacahing larik utawa bait. Struktur geguritan uga isa disesuaikno karo isi lan pesen sing arep disampaiaken. Poin keloro, tata letak tulisan ing geguritan dadi luwih variatif, ora kudu rapi lan kaku kaya puisi tradisional. Penyair bisa nggunakake tata basa kanggo nekenake gagasan utawa perasaan. Dadi tampilan visual geguritan uga luwih modern lan menarik kanggo pemaos. Selanjutnya, sing ketelu, pilihan tembung utawa diksi. Ing geguritan wektu iki luwih sederhana lan gampang dipahami. Penyair kerep nggunakake basa sing cedhak karo urip masyarakat saben dina supaya pesan geguritan luwih komunikatif. Poin nomor 4, geguritan ing periode iki ora nganggo pola irama tembang sing baku. Irama luwih muncul kanthi alami saka susunan tembung lan alur pikiran penyair dadi luwih bebas lan dinamis. Poin nomor gangsal, senadyan bentuke iku bebas, penyair tetep nggatekake unsur keindahan basa kaya purwakanti, metafora lan majas liyane. Unsur iki nggawe geguritan luwih duweni rasa estetis lan maknane luwih jero. Poin sing terakhir, geguritan uga nggunakake imajinasi kanggo nggugah perasaan pemaos. Kanthi gambaran alam, suasana batin, utawa kahanan sosial. Pemaos bisa luwih ngrasakake makna sing pengin disampaiake karo penyair. Lanjut. Banjur wonten geguritan modern periode 1970 ngantos 1979. Lah wonten mriki tahun niki struktur lan wujud geguritan niki sampun kedik-kedik beda nggih. Sing pertama, dominasi puisi bebas. Sanajan ana wujud soneta lan balada, panyusunane wis luwih fleksibel lan mardika. Kaping kalih, bentuk baite, dominasi dening bait 4 larik disusul bait 3 lan 5 larik. Kaping 3 wonten pola larike, umume nggunakake 4 sampai 6 tembung saben larik. Kaping gangsal sekawan, tipografi, muncule larik sing nyambung menyang ngisore utawi enjambemen udakara 13% saka data sesuai geguritan modern periode 1970 ngantos 1979. Lajeng terakhir wonten irama. Irama niki ora ngetukake pola tembang nanging muncul saka selang-seling tembung sing alami.
Banjur gaya bahasa lan kaendah swara. Sing setunggal wonten kaendahan swara. Gunakake rima pungkasan serta anonansi lan aliterasi kanggo nambah kemerduan geguritan. Kaping kalih pengaruh basa. Wiwit kena pengaruh basa Indonesia, basa manca lan basa gaul, dene tembung kuno wis suda lan diganti karo basa sing luwih modern. Owah-owahan iki nuduhake menawa sastra Jawa terus berkembang melu lakuning jaman lan kahanan masyarakat. Kaping telu wonten majas utawa gaya bahasa, yaiku perbandingan, metafora, personifikasi, lan simile. Majas repetisi uga asring digunakake kanggo menehi penekanan utawa negasaken rasa sing arep disampaikan penyair. Penggunaan majas iki tujuane supaya makna geguritan dadi luwih jero lan puitis. Terakhir wonten nada mimetik, yaiku nada sing digunakake penyair, umume asipat mimetik utawa nggambarake kanyatan urip sing nyata. Penyair nyoba nampilaken kahanan sosial lan batin masyarakat supaya bisa dirasake langsung dening para pamaca. Kanthi nada iki, geguritan dadi sarana kanggo mahami realitas kauripan kanthi cara sing luwih emosional. Klasifikasi tema geguritan. Tema penemuan jati diri. Tema menika ngrembug babagan batin manungsa. Wiwit saking cita-cita, iman kapitayan, ngantos renungan babagan pati. Penyair ngginakaken geguritan minangka sarana kontemplasi kagem ngadepi tantangan gesang kanthi waspada lan nggambaraken nafsu manungsa. Sedaya menika dipun maksudaken supados manungsa saged nemokaken makna sejati ing sakjroning panguripan. Ing tema sosial, geguritan ing kelompok menika nggambaraken kahanan masyarakat. Kadosta rasa simpati marang wong cilik sing nandhang sengsara lan masalah urbanisasi. Sakliyane iku, penyair uga motret kesambungan antarane generasi serta pengalaman lucu utawi jenaka ing padintenan. Tema sosial menika asipat kritis lan nuduhaken kepedulian penyair marang owah-owahan kahanan ing sakiwa tengene. Tema kreativitas. Budaya lan seni penyair kathah ingkang nyeritakaken babagan proses kreatif. Jagating penyair lan aktivitas kesenian kados dene nembang siter utawa dolanan sastra. Nah, geguritan menika asring dadi papan kagem medharaken inspirasi lan dadi wujud apresiasi marang kaendalan alam sastra warisan budaya. Ing lewat tema iki katon banget menawa penyair ngarsa nduweni tanggung jawab kagem njaga lan ngembangake seni sastra Jawi. Salajengipun Mas. Ing bab kalih tema lingkungan. Tema ekologi menika kaperang dadi loro, yaiku nggambaraken rusaking kahanan kutha lan kaendahan tanah kelahiran sing isih asri. Penyair asring maringi imbauan supaya masyarakat tetap tresna marang lingkungan desa lan omah lawas sing dadi saksi sejarah uripe. Kontras antarane kutha sing sumpek lan desa sing tentrem dadi inspirasi utawa kagem nggugah kesadaran ekologis. Ing tema nasionalisme lan patriotisme, semangat tresna marang bangsa lan negara dipunwujudaken lumantar geguritan ngenai Pancasila.
kamardikan lan perjuangan para pahlawan kados R.A. Kartini. Penyair nggambaraken keyakinan lan keteguhan ati kagem njaga kedaulatan negara Indonesia saking maneka warna ancaman. Nah, ing tema iki tujuane kagem nularake semangat priorisme lan ngelingake jasa para leluhur marang generasi muda. Ing tema peristiwa internasional. Sastra Jawi ing periode iki uga wis wani ndeleng kahanan donya njaba. Kados kedadian ing Yerusalem utawa Honolulu. Bab iki didolake menawa wawasan penyair Jawa wis saya jembar lan boten namung nggetekake masalah lokal kemawon. Tema internasional menika maringi gambaran menawi penyair Jawa uga nduweni sikap kamanungsan sing asifat universal utawa mendonya internasional. Banjur salajengipun inggih punika geguritan modern periode 1980 ngantos 1983. Nah, geguritan Jawa modern periode menika nuduhake kematengan struktur lan estetika lumantar analisis marang 118 karya sing nengenake pola pambaitan, pelarian lan kaendahan swara utawa eufoni. Para penyair ing wektu iki luwih kreatif ngolah irama, nada lan gaya bahasa sing variatif kanggo bangun makna puisi sing luwih jero tinimbang dekane sadurunge. Perkembangan iki dadi bukti menawa unsur-unsur formal geguritan wis dadi sarana utama kanggo nggayuh nilai sastra sing modern, komunikatif nanging tetep nengenake kaendahan utawa estetika. Banjur struktur formal lan estetika swara. Monggo. Sabanjure bahas kenani struktur formal lan estetika swara ing taun 1980 sampai 1983. Sing kapisan yaiku pola pembait lan pelarian. Ing periode iki geguritan iso dumadi saka bait sing cekak utawa dawa. Saben larik iso digabung supaya maknane ku luwih kuat lan ekspresif. Mula struktur geguritan iku dadi luwih fleksibel lan dinamis lan kerep nggunakake periodus utawa satuan makna ing saben larike. Sabanjure enten pola eufoni utawa swara. Kaendahan swara iki dibangun lewat rima pungkasane lirik utawa pola AABB lan uga asonansi utawa pangulangan swara vokal. Kajaba kuwi panggonane fonem sing padha uga nggawe geguritan dadi luwih alus, ritmis lan enak dirungokake meh kaya musik. Selanjutnya irama lan nada. Irama ing geguritan wektu 1980 sampai 1983 iki ora maneh manut pakem tembang nanging gumantung saka perioditas tembung sing berseling. Nada ing geguritan uga bisa nggambarake macem-macem suasana, contohnya rasa sedih utawa bunga, refleksi sosial utawa perasaan liyane, supaya pemaos bisa luwih ngrasakake isine saka geguritan sing disampaiake oleh penyair. Lanjut. Lajeng wonten gaya basa lan klasifikasi tema
niki geguritan tahun 1980 nganti 1983. Sing pertama wonten gaya basa utawa majas. Didominasi dening majas perbandingan kayata personifikasi. Contohe rembulan mati lan metafora kanggo nggambarake gagasan abstrak kanthi simbolis. Saliyane iku penyair nggunakake repetisi lan hiperbola kanggo nambah nilai estetis ing sajroning geguritan. Kaping kalih wonten keragaman tema. Keragaman tema niki wonten 3. Sing pertama jati diri lan sosial, yaiku ngrembug katresnan, iman, kritik sosial lan penderitaan masyarakat sekitar. Kaping kalih wonten budaya lan lingkungan, yaiku nguri-nguri tradisi Jawa lan nggambarake kahanan desa lan alam. Kaping 3 wonten nasionalisme lan global, yaiku ngangkat isu demokrasi, patriotisme nganti fenomena internasional. Kaping 3 wonten karakteristik sing khas sing diduweni geguritan. Yaiku asring diselehake ing bagian pungkasan utawa akhir geguritan. Bab iki dadi strategi penyair supaya pamaca nggetukake alur rasa lan logis nganti rampung kanggo nemokake pesen utamane. Dados biasane geguritan iki diwaca awal-awale tok. Lah niki ora, dados akeh-akeh karakteristik khas geguritan iki didele ndek pungkasan. Contoh geguritan ing periode 1967 ngantos 1983. Nah, ing dalan kutha. Geguritan ing dalan kutha. Temane niki tema geguritan ing dalan kutha niku sepi lan kasingan manungsa ing tengahing ramening urip ing kutha. Ing maknane geguritan iki nggambaraken swasana kutha ing wayah wengi sing padhang dening lampu-lampu lan swara montor sing ora nate mandheg. Senadyan to kutha rame lan kebak kegiatan, nanging tokoh ing geguritan iki malah ngrasa sepi lan kaya kasingkir saka keramaian iku. Kahanan iki nduduhake yen urip ing kutha kadhangkala ndadekake manungsa ngrasa sepi lan adoh saka rasa katentreman batin. Terus ing geguritan swara wengi temanipun perenungan lan katentreman ing wayah wengi. Maknanipun geguritan iki nyeritakaken swasana wengi sing sepi lan tentrem. Lintang-lintang ing langit lan swara banyu kali sing mili alon dadi panglembang swasana alam sing menehi lan nyenengake. Ing tengahing swasana kasebut, penyair kaya lagi merenung lan ngelingi lelakon urip sing ora ana enteke. Lajengipun niki geguritan desaku. Temanipun geguritan desaku yaiku rasa kangen marang desa utawi kangen marang tanah kelahiran. Maknanipun geguritan iki nggambaraken kaendahan swasana desa kanthi angin sing nggawa ambune lemah teles lan swara wit-witan lan manuk sing bali menyang sarang nalika srengenge surup. Lah gambarane alam iki ndadekake penyair kelingan marang tanah kelahiran sing tansah ngrindukake. Salajengipun geguritan kincir angin. Temanipun geguritan kincir angin yaiku pengalaman lan pangeling-eling penyair nalika ana ing negara liya. Ing makna niki geguritan iki nggambarake swasana
kutha kanthi pelabuhan, kabut kandel lan swara lonceng gereja. Kahanan kasebut nuduhake pengalaman penyair nalika ana ing papan kang adoh saka tanah kelairane. Nah, sehingga nuwuhake rasa pangeling-eling lan prangasa Banjur dudutanipun saking presentasi kelompok sekawan yaiku adhedhasar andharan ingkang sampun dibahas saged dipunpundhut bilih geguritan Jawa modern periode taun 1967 nganti 1983 ngalami perkembangan ingkang pesat. Geguritan ing periode punika boten malih kaiket dening aturan tradisional nanging langkung bebas ing babagan wujud, struktur lan panggone basa. Saking segi tematik, geguritan ing periode punika ngangkat maneka warna tema ingkang cedhak kaliyan panguripan masyarakat kados sosial, budaya, kritik sosial, saha refleksi batin. Mila geguritan Jawa modern saged dipun anggep minangka sarana ekspresi panyair ingkang nggambaraken kahanan sosial lan pangrasa manungsa ing jamanipun. Nggih, matur nuwun menika sedaya andharanipun saking kelompok sekawan menawi wonten pitakenan kula sumanggaaken sumangga 3 pertanyaan. Mangan sego lawuhe rawon, monggo kanca-kanca sing badhe takon. kula batesi ngantos 13.20. Mbak Putra Pamestri. Nggih, kula badhe tanglet wonten boten ciri utama perkembangan geguritan ing periode 1967 tumeka 1987 yen dibandingke karo geguritan ing periode 1945 tumeka 1965. Nggih, matur nuwun badhe kita Nggih, tampung. matur nuwun badhe kita tampung. Nggih. Monggo salajengipun pitaken nomor kalih.
Kula jawab nggih pertanyaan saking Mbak Putra 5 Pawestri. Pertanyaanipun wonten boten ciri utama perkembangan geguritan di masa pasca kemerdekaan kalih masa kemerdekaan nggih. Nah, nek masa kemerdekaan niki umume tahun sadurunge 1960-an. Nah niki ciri utamane niku isih kakean kaiket tradisi. Utawi pengaruh tembang contohe macapat. Terus basane iku tasih luwih baku lan klasik. Nah, mlebu strukture niku durung bebas kaya sing taun saiki. Lah nek masa pasca kemerdekaan niku nggih taun 1967 ngantos 1983 iku wis bebas saka aturan tradisional. Dadi ora keiket guru lagu, guru wilangan. Paling namung nggih guru lagu niku nggih mburine sami utawi vokal U nggih usdaya I isdaya. Terus temane niki luas. Dados wonten kritik sosial, wonten batin utawa pribadi, wonten religius, wonten budaya, dados campur sak liyane. Dadi menawi masa kemerdekaan geguritan langkung ngemu semangat perjuangan lan nasionalisme, dene masa pasca kemerdekaan iku langkung nengenaken kebebasan ekspresi saha penggambaran batin manungsa. Sampun kados pundi? Nggih, matur suwun sampun. Nggih, sami-sami. Banjur pitaken kaping kalih sumangga nuwun menika pitakon saking Mbak Putra 5 sampun dipun andharaken. Nah menika andharaken saking kelompok sekawan menawi wonten kalepatan menawi enten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten badhe dipun pungkasi. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam